Afrikana Timur. Berapa bulan ramainya? Lagi. Berapa bulan? 3 minggu ini. Oh, 3 minggu. Tapi sing dodono wis suwe. Oh, mulai viral lagi 3 mingguan ya. Parkirnya bendino sampe niki ya. Dawane. Iki tukang parkir. Jam 11 siang. Lagi aku pas beduki, ngusume wong istirahat iki. Dalam? Afrikana Timur. Cabangnya apa? Nah, ini aku posisine nang gone Pasar Genteng. Kegiatane Pasar Genteng iki lur. Iki romame wong dodol bakso iki. Iki sebetulnya baksone viral jare niku. Iki kok ngrefirono nyedeki. Wong antri iki tutuk bakso kabeh iki. Wong sampeyan kae iki. Nang kawasan Geneng bakso viral Pakam. Terkenal iku ngono. Iki kawasan Surabaya. Ya, entenan lur, channel kene lur. Afrikana Timur. Berapa bulan ramainya? Lagi. Berapa bulan? 3 minggu itu. Oh, 3 minggu. Tapi sing dodono wis suwe. Oh, mulai viral iki 3 mingguan ya. Parkirnya bendino sampe niki ya. Dawane. Iki tukang parkir lur. Mas, makasih ya. Iki tukang parkir kualan ngatur pedas. Dulino rene lur, baksone enak iki lur. Ngatur tukang parkir. Mas, parkir sampe nek kae iki tuku bakso kabeh ta? Tuku bakso kabeh iki ya. Lah iki rumahmu lur kene lur. Ayo pirang meter iku. Parkir iki lho, ame tutup kono. Kadang itu bakso, Mas. Lho, iki nang bakso viral ngene rupane. Lawar iki. Lho, iki rupane lur. Dulu lur rene lur, baksone enak iki. Wah, enak lho, sampai antri-antri. Luar biasa lur. Wis. Oh, enak sih. Oh, enak jari buke ngene. Aduh. Aku kate pesen kasu kelas dhisik iku. Lho, coba Mas nyen Mas. Oh, nembe. Ono nomor antri nek jane iku. Ono bakso viral ngarepe di Guna Jaya. Iki bakso viral iku Pakam. Iki Genteng Surabaya. Ya aku minta wisata ke wiri dari iki nang ngene. Viral lho. Mame iki. Lho antri-antri ame tutup ngono. Pintu ku ame antri-antri ngono.
jenenge bakso tetelan Pak Kam. Ini viral tuh. Viral ya. Viral. Bakso ya. Mau antri itu kok. Antri temenan. Oh, pribun, Bu. Rasane edan. Oh, iya. Oh, lho. Iman klep nek oleh Surabaya pundi? Jenengan. Surabaya undaan. Oh, wong undaan, Lur. Temannya. Oh, iki wong tak tetuku iki, Lur. Apa iki? Temenan viral iki. Enak. Iki nang kawasan kawasan Genteng. Jalan Genteng. Katane pasar Genteng. Itu di sini buka jam berapa? Buka jam berapa? Pintu jam berapa? Jam 11 siang. Lagi aku mas petuki. Untuk memang istirahat ini. Dalam? Cabangnya? 46. Oh, buka cabang. Mas ada cabangnya mas? Cabangnya pun di. Cabang. Oh, pasar Tengah. Sekolah Timur. Iki ana cabange nang ngene Sekolah Timur, Mas. Iya. Ora wani. Srikanang. Jalan Srikanang nopo? Srikanang. Oh, Timur Gang 36. Oh, Gang 36, Lur. Lur. Dene yo kene kebokan. Iya. Kok macet bareng. Loh, ngene, Lur. Ini batu kural boleh pakam. Thank you.